Ayu Prigel Pangayu Anjar Wening Wilujeng Dalu. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali ya Yu. Selamat malam Mas Akbar. Luar biasa tambah langsing. Oh, terima kasih banyak, sampean tambah ganteng. Ayo wis suwe. Alhamdulillah, matur sembah nuwun. Salaman karo ki. Mas Dodo, sampean mau teko kene jam pira, Mas? Mau dugi mriki kisaran jam 09.00. Oh, jam 09.00. Terus nitih apa mau? Mau pedah motoran ditinggal niki kok kula wau. Oh, alah. Mbak Prigel, Mbak Prigel. Dalem sayang Ayo piye? jenengan sampun dahar. Alhamdulillah Dugi sampun. mriki jam pinten? Kalau mau jam 11 Mas Akbar. Alhamdulillah. Menika. Mas Dodo iki tambah gendut tapi tambah Imut. ganteng, tambah imut. Wah, gemes aku. Bocah ki ra Jawa iki. Main ning sekolahane lho, Ngapa ta? Loh, enek Mas Heru barang, Mas. Seru enten. Ya Allah, selamat malam Mas Heru, Sugeng Dalu. Tanda Ya Allah. kasih sayang kakak adik. Iya. Kakak adik. Sik to, aku nang kene merasa disabotase. Kok disabotase? Nyapa ta? Nyapa to? Kaya-kaya ra ketok aku. Lho, kok ora ketok piye? piye? Lha iki wis disalami, kono disalami. Sampai Mas Heru lho disalami. Heeh. Lah aku kok gak ketok. Mbak Prigel apa kabar? Alhamdulillah baik, Baik. Mas. Nggih, mboten napa-napa. Sementing wayangan teng mriki niku regeng saya. Iya, rame penontonnya ya akeh lho. Oke, Masya Allah, masalah, luar biasa. masalah. Sampeyan yo seneng to, Mas? Alhamdulillah seneng. Sampun parek. Alhamdulillah sampun, sampeyan meng mamon. Ru melok pisan Ru. Ru. Dirayah wong telu. Kowe nyapa to? Kowe iki nyapa? Kowe pengen ngomong karo dalange. Kowe pengen ngomong. Oh marah-marah. Kok marah-marah aja kaya ngono, wis rupamu kaya gua. Gua. ya. Kaya gua. Berarti merengungu ngono kowe. Oh, tak tiketno. Nyapa kok mbok tiketno. Lah kowe lho nyuwun sewu Mas Akbar. Nggih. Kowe ape nyedaki Mas Napa Mbak Prigel apa kowe wong sugih, wong mampu kowe? Syukur. Lah apa nyedaki kudu sugih. Ora kaya ngono, kudu menempatkan diri kowe ngerti. Wedake Mbak Prigel kuwi regane piro? Lah sing ro sapa? Lho, pengen ditekoni. Ditekoni kowe roh ora regane wedakku. Sinden terkenal artis terkenal paling gak wedake rego larang 7,5 juta. Heeh, apa padane bojomu? Bojomu wedake apa? Pemborosan. Lah nyapa pemborosan? Ya gecekno botoe dadi. Wis padha karo FIFA nomor 5. Oh, lama. Kok ngonyek. Salam-salam dulu Mbak Prigel. Salam. Salam. Alhamdulillah. Wis sampean nggo ingon-ingon barang to, Mas? Lho. Ingon-ingon piye to? Iki. Niku dagelan kondang sing sampun misuwur. Misuwur, pepundan leluwur. Pepunden. Apa Leluwur. Leluwur iki jenenge wis bongko. Niki kondang dagelan Cak Komet sing nganggo kelamin. Wis rasa. Lah sampe kenal dhewe. Gak usah marah-marah ngono to, sayang. Gak aku cium sik lena. Lha lah kok Cium sik lah. alah nek wong akeh mesti cium sik. Terus. Kok nek pas dhewe ya didoni ya. Tuh barokah kuwi barokah. Salam-salam dulu Mbak Prigel. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Akbar. Nggih. Khususnya kagem keluarga besar SMK PGRI 1 Nganjuk ya, yang luar biasa. Ya. Iki acara puncak pada malam hari ini Ya, ya Mas ya. Nggih, Betul. alhamdulillah. Terima kasih banyak, semoga seluruh keluarga besar SMK PGRI 1 Nganjuk diberikan keselamatan ya. Amin. Sukses, Amin. kesehatan. Nggih. Khususnya kagem Bapak Lukman juga matur sembah Kepala nuwun. sekolah. Nggih, Bapak Kepala Sekolah dan seluruh Bapak Ibu guru yang rawuh pada malam hari ini ya Mas ya. Masya Allah sing nonton iki ora mung dari sekolahan ya Mas ya. Oh Itu iya, umum penonton ya? umum. Ini untuk umum, Mbak. Ini untuk umum, luar biasa penontonnya. Tepuk tangan kagem SMK PGRI 1 Nganjuk. Masya Allah luar biasa. Muga-muga tahun ngarep awake dhewe ditimbali rene Mas. Amin. Ya, Mas, ya. Amin. Ngene iki nak nuansane pendidikan tuh Mbak Prigel pas dadok nggih. Nggih. Terus Ngene iki contone kita menggambarkan suasana kelas. iya. Ya, Terus suasana kelas itu suasana di sekolah. Heeh. Aku guru Pak Dodok guru. Ah. Ini kudu ono kanggo pembelajaran edukasi. heeh. Nggih, fragmen. Upamane fragmen. Ketoprakan milenial coro siswa dan guru. Wong ngono. Upamane ning kene aku guru. Heeh. Muridnya Mbak Prigel. Aku murid. Murid, terus murid 2 Mas Dodok, murid 3 blekok moncrot. Oke, siap. Aku dijak apa ora? Tidak kowe bekok moncrot ki Mang lho. Oh, alah bekok moncrot iki aku to.
Wong kok gak sadar to. Ora sadar Ora diri. dijak. Ayo masuk. Piye, wes? Musik kita mulai ya. Oke. Truk truk truk. Sekolahan nganggo serempek. Pak guru datang. Teng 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 teng. Blok kok montrot Kowe nyapa rono kene lho. Pak guru datang, Pak guru Ah datang. biasanya budal ngarep sih. Assalamualaikum para murid. Waalaikumsalam Pak Guru. Aduh, ini anu ya, nak Dodok sama Nduk Prigel ya? Iya. Sini salaman sama Pak Guru. Selamat pagi Pak Guru. Pinter. Pagi Pak Guru. Pinter. Aku enggak telat toh, Pak. Enggak telat. Lah kok telat? Mau ngarep dhewe gak oleh. Kula wau injing pun ngriki, Pak. Lah nyapo? Lah kok Kolar. kan kene kok disiki? Lah nggih, tasik tutup. Duh. Ya ora apa-apa dinteni sik nganti Pak Gurune. Ya, Pak, itu hanya alibi aja biar Push up 3 kali. Push up 3 kali betul, Pak. Kedisiplinan harus diajarkan. Harus. Betul. Tiga Number kali. one, number one. 3 kali enggak boleh. Peng telu. Peng telu. Enggak boleh napas. Tuh. Murid itu Satu. Kowe push up apa genjot sepeda hotel kayak jane? Biasanya aku ngono push up. Nduk Prigel sama Iya, anak Pak Dodok. Guru. Di sini. Iya, Pak. Di sini. Pelajaran hari ini adalah pelajaran matematika. Matematika. Siapa? Sudah bawa pelajarannya. 1 tambah 1 berapa? 2 Pak Guru. Pinter, luar biasa ranking 1. Hore. Prigel, ya. Terima kasih. 1 tambah 2 tambah 2. 4 Pak Guru. Aduh pinter Pak Dodok, aduh Nduk Dodok, aduh nak Dodok yo ranking 2. 2 tambah 2 lo ranking 2. Iki sekolah khusus tak goblok-goblok lah. Lah mbok bedheki atusan aku. Iki sing telat mau iki. Nggih, Pak. 2 tambah 2 Anu 4. rong barok 2 tambah 2 kali 100 ditambah 1000 dikali 99. Piro? Gak iso. Gak iso. Goblok. Kamu bisa ya, bisa ya? Bisa. Kamu bisa? Bisa. Pinter. Makasih. Pinter. 100 untuk Makasih, saya. Pak Guru. 100. Push up 3 kali, tidak menggarap PR. Ayo. Push up 3 kali. Iki metu kok sekolahan kene merengkel. Wis tok. Murid ki kudu apa? Tunduk karo guru. Tunduk karo guru. 1 kali kurang 1. Kesini lagi murid-muridku sayang, ya ampun, Iya, ya Pak Guru ampun. Akbar. Selain matematika kita harus belajar lagi tentang bahasa Jawa. Oke. Bahasa Jawa. Oke, Pak Guru. Bahasa Jawa kromonya 1. Setunggal. Pinter ranking satu. Lah Pinter caki mesti loh. kalih, caki kalih mesti. Bar setunggal. Kalih. Pinter ranking 2. Tiga. Bar 3. Bar 3 Sekawan. Bar 3 rendeng goblok. Push up. Push up. Bar 3 rendeng kok sekawan. Ayo. Leres Pak Guru. 1 2 3. Mangsaku wongko. Kok teko rendeng. Pelajaran selanjutnya adalah IPU, ilmu pengetahuan umum. Umum. Oke. Ayo, WC. Presiden Indonesia sekarang Bapak Prabowo. pinter ranking 1. Ranking 1. Makasih. Wakil Presiden. Wakil Presiden dalam Mas Ah, Gibran. pinter. Ranking Gubernur 2. Jawa Timur. Ketorong Kofifah. Wah, pinter Ram. Jodoh. Ayo. IPU, ilmu pengetahuan umum. Umum. Ilmu pengetahuan umum. Mas Gibran. Sopo sing tekok Mas Gibran nih? 3 rendeng. Apa kok 3 rendeng? Engko nang teko kono. Ora. Saiki pertanyaane. Monggo. Pertanyaannya adalah sopo Mudin Arab Saudi. Push up 3 kali tidak menggarap PR. Ayo. Wis kuwesel ya. Saya tak mencoba. Kamu tidak disiplin. Syukran. Syukran. Blok. Syukran ki artinya bahasa Arabnya terima kasih. Tapi kuwi mudin kono. Ora iso, salah. Salah? Pak Dodok bisa ya? Bisa. Mbak Prigel bisa ya? Bisa. Murid pinter kesayangan Pak Guru, push up 3 kali ya. Matur nuwun Mas, mbok balesno aku mbok tinggal. Pak Lukman tulung, Pak. Lha iki ditangkap apa dijar? Kamu Nggih. gak terima? Mboten. Arep dadi apa? Guru Lah piye? ini namanya- Dadi guru apa piye? Guru no. Dadi guru angel lho. Alah bisa. Oke, aku nek ngono ganti murid. Murid. Oke, Oke. ayo kita murid. Siap. Dituruti wae kan. Ganti tak ajar push up.
Suapane nek dalang push up. Rono. Kowe aja galak-galak ki dalang kondang kowe. Selamat malam. Follower. Selamat pagi murid-muridku. Murid yang pertama Prigel ya? Murid baru pindahan dari Kalimantan. Sini. Kalimantan nyakar kowe kuwi. Meneng ta. Prigel, sini. Dipanggil Pak Guru, dipanggil Pak Guru. Aku ke sana. Iya, iya, ke sana. Sini. Hadap sana. Kamu lihat teman-teman kamu di sana. Itu teman-teman kamu tidak berprestasi. Ayo dilapor Komnas HAM. Weh, apa tindakan tidak senonoh terhadap siswa kowe? Lah kene lho ora piye-piye kok kowe. Apa murid 2. Dodo. Dodo, Pak. Pertanyaannya. Ya. Siapa? Oh, boy. Aku, Pak. Tidak tahu. Tahu, Pak? Apa? Aku. Betul. Loh, enak, Pak. Sini. Guru istimewa ki. Akbar. Apa? 1 tambah 1 2 berapa? Gak ngerti push up. Lah 1 tambah 1 berapa 2 wis mbok jawab dhewe no. Oh, betul. Betul. Lah terus sing push up sapa? Saya. Iki jenenge ula marani pentung ya iki. Wes. Guru kira kok push up. Wes. Diret-iret wes. Irit-irit jane BBM. Bawa Mbak Prigel. Ya, Mas. Iya, bawa. Ya. Bawa sih engko lagi nembang karo dirungokne. Wis Ya. nek guru-gurunan arep nyentak kowe. Mboten. Gurune wis dimutasi kabeh. Iki orek-orekan untuk Sekarisa ya. Leres nggih? Sekarisa. Betul. SMK PGRI 1 Nganjuk. Slendro, Mbah. Slendro Mbah, deh, jan luar biasa. Coba bawa sih. Duh kok mengguk? Dadi murid. Muridnya mengguk. Murid pat kae. Ayo. Sugeng dalu Sugeng dalu. Terus Dalu wong ayu. Sedayamu retlan guru Sugeng dalu sedaya murid lan guru. Selamat malam para guru, para murid dan guru. Dan juga penonton semuanya, Mas Akbar. Selamat malam Bu Okta. Sapa wi? Sapa wi? Sapa Bu Okta? Enggak tak doi. Lho. Bu Okta sapa? Kok wis ngerti Bu Okta ki kok? Ngerti guru paling cantik di sini. Sing kang pundi piyane kang pundi? Gak ero aku. Lanjut. Enggak palit. Uteska Risa acarane HUT Sekarisa ya Mas, Ya. Disnatalis Sekarisa. Betul. Kanthi nanggap wayang kulit. Terus? Omong apa? Wis ben. Terus. Sekarisa ke 45 tambah cahaya. Tepuk tangan untuk Mbak Prigel para sederek. Allahumma Amin. Pocong gitu iki wae, Mbak. Iya, Mas. Pocong. Pocong. Terus niki dibacotnya apa ya sing kira-kira selendro? Apa, Mas? Sing Iki kira-kira ana pamundutan ora? Mboten mardika mawon, nggo mukadimah pembukaan monggo apa? Bapak Lukman, panjenengan ngersake lelagon menapa Bapak Lukman? Bapak Lukman. Iki lho, Bapak Lukman ini masih di sini. Oh, masih, Masih no. menunggu kita di Nah, iya, sini. no. Nyuwun sewu, aku tak salaman dhisik karo Pak Lukman. Lho
Jan. Nyon sewu nggih. Ya Allah, Masya Allah, sugeng dalu Bapak Lukman. Matur sembah nuwun. Iya, lebih mengedepankan adab Ibu Lukman. Ora yo golek-golek kuwi. Mas. Golek-golek tatap. Kok golek-golek piye wong setore yo nyang kowe ngono lho. Lho lah ya. Duh, aduh, isin aku, Mas. Napa? Kok isin apa? Isin aku. Alah kok isin tak anu piye kok? Ya Allah, isin aku. Alah gayane kok iso ngomong ngono kancane loro. Oh nggih, matur sembah nuwun Bapak Lukman, mugi-mugi rezekinipun lancar. Sehat panjang yuswanipun nggih. Menika Bapak sinten? Bapak Marto. Oh nggih, matur sembah nuwun rawuhipun Ketua Yayasan Jawa Timur Mas Akbar. Oh nggih. Mbak Prigel. Nggih. Biasane sing kuatah niku bagian bendahara biasane. Endi bendaharane aku ra rok. Ning jeding. Nggih. Sugeng dalu matur sembah nuwun. Menika Bapak sinten? Bapak Zainul Bendahara nggih. Oh boleh. Isin aku. Pokoke kudu bendahara. Isin aku. Isin? Iya. Ya Allah isin aku, Mas. Isin nyapa? Isin ada tangane. Ya Allah. Isin nyapa? Seneng aku. Pak Komet nyapa? Sorry, Mas. Isin nyapa? Anu ki lho. Tangane ngacong. Nggih, foto nggih. Oke. Siap. Oh iya. Yo nyapa Mary kok Mary. Foto. Oh Mary Nggih. jenenge wong liya. Menika tembangipun apa, Bapak? Zainul. Wis bebas, ayo. Oke, Amo terima sesuai kasih. permintaan. Lintang Asmara. Oke, dukun asmara. Matur sembah nuwun nggih, lancar rezekinipun. Yo, Pak Dodok, saya Pak amit. Dodok. Lintang Yo, Asmara. luwang kae bintang gede. Pak Dodok. Oke, Lintang asmara ya. niki lagi hidite suarane. Oh iya. Wah. Wis saya katisen. Oh, lah ya batinku katis kok ya doyan. Muridnya masuk angin. Mesti ngono kuwi mbok jaga kesehatan. Golekno satpam loro ngono lho paling gak. Satpam loro terus Iki minggat. anu ya, apa ki jenenge duet karo pacarku? Siapa? Mas Victor toh? Oke. Aku kangen padamu loh Mas ini, ayo kami. Victor yang mana toh? Ini. Wah, kowe ora ngerti Mas Tipat toh, piyayine gede dhuwur kuning resik kok atus yang Ayo. Mangkane Brigel kok ngajak duet. Ya yo resik kadoan nek karo awakmu. Ateh ya tek. Parah. Rambutnya benak kesek. Teman duet. Ayo. Maju. Kowe tau ndelok film? Matt, kowe tau ndelok film Return of Condor Hyur? Lah pek nek wong duit tak mecah cilik delok. Kowe sangat duet karo aku. Oh gitu. Biyet. Wah, iya gantungan kunci gitu. Gantungan kunci Ayo, kudu. Kacere kuwe dituru. Ayo plas-plasi wong upomo. Manggah ya. Lintang Asmara. Iki lek Aja ngece iki suarane apik, suarane arum. Dibuktikan. Yuk, Lintang Asmara, Mas Victor bersama Mbak Prigel. Yo. yen wis tresno ora bisa Terima kasih. Matur sembah nuwun Mas Victor. Luar biasa. Piye? Mau mbok remehne mau. Nggih, Suarane ngapunten. apik to. Ternyata wah luar biasa suaranya, saya acungi jempol. Pokoknya di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Betul. Sebenarnya saya kurang ganteng tapi kelebihan saya utang di mana-mana lebih. Jadi Utang kok bangga. makasih Adik ya. Iya. Terima kasih ya Mas Akbar Mbak tadi. Prigel duduk dulu nanti lagi. Oke, ya terima kasih matur nuwun. Apa ki diselingi sinden lain. Sinden Tak lain. golekne jodoh. Mas Komet pasangan dhewe, Mas Dodok pasangan dhewe. Ngoten lho. Mbak Wanda karo Mbak Sri pesek jumeneng bebarengan. Yuk, sepotono aja kaya ngapa. Celorot. Hey!
dalu diajeng. Nggih. Nyun sewu Mas Akbar ku tak kenalan riyen. Kenalan. Nyun sewu paring asma Mbak sinten? Sri. Sri sinten lengkape? Sri minggat. Mawon. Alas sampean golekno pasangan kok padha karo aku. Apa kuwi? Padha peseke. Heeh. Sing satu kuwi, pasanganmu sing satu kuwi. Sampean dereng kenal kula ta? Dereng. Perkenalkan nami asli kula nggih menika Michael, Mbak. Iya ganteng kados panjenengan wong inggih bagus. Sampeyan ra ngerti lengkape sapa ta? Michael sapa? Michael loloten karet. Amin. Ora tapi tak jumo wis kenene. Oh iya. Satunya Pak Dodo. Alhamdulillah. Selamat malam cantik. Nggih, selamat malam, Pak. Waduh kaya Pak iki Wis jatuh. Kok Pak to Mbah? Lah pripun? Mas. Oh, Mas. Nek kaya ngene iki celuken Bathara Guru. Sebetara guru. Kenalan. Namanya siapa cantik? Nderek pitepangan nami kula Wanda. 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 Aslinya dari mana rumahnya? Dari Ngawi. Ngawi. Nggih. Boleh coba lihat tangannya kemana? Balik. Kok bau amis Napa? sih? Kok amis? I miss you. Amis Apa itu. iso kayak ngerayu kayak ngono apa iso? Iya. Pasanganmu kayak pasangannya dhewe-dhewe. Karo Sri Pesek. Kowe kadung tak DP ini kuno. DP. Pasangan DP. Bukan tak Pak Wanda karo panjuri. Pak Dodo, karo Mas Dodo. Iki dhuwure dipadakno Mas, adewe ndek Iya. dijodhokno. Iya toh? Iki dhuwur-dhuwur. Dek iya toh? Manda, Dalam. sampean Ya, geser mari. sini jangan Nggih. dekat situ. Itu kan keluarga Tayumen. Jangan ya nanti kamu Tayumen ketularan. niku napa? Itu kena hujan lama-lama terus berhenti terus kena kudis, kurap, gatal-gatal pokoknya Buduken. buduken. Kok Arep ngomong gudik kok. Angel. Malah ngaku. Ayo ndak iso ngerayu pura. Sayang. Iya sayang. Sayang. Sayang sayap. Lah kita kira sayang. Beribu-ribu bintang di langit. Beribu-ribu. Ya. Beribu-ribu bintang di langit. Cuman satu yang bercahaya. Yang mana? Mbok mendungi. Kok malah takon. Kuwi arep pantun. Beribu-ribu wanita cantik. Iya. Cuma Dek Sri yang aku cinta. Aduh ya Kok Allah romantis. awake dhewe anak-anak mriki kaya kucing nganggur. Kok iso? Pipine maju, irunge mendelep. Justru malah larang Mas nek didol larang. Ojo gelem kalah Mbak Wanda karo Mas Dodo. Dek Manda. Dalam. Wanda. Wanda, Manda. Dek Wanda, aku Nggih, Wandu. Mas Dodo. Mohon maaf sayang, memang cinta itu agak kopok. Jadi melihat itu tuh sebenarnya nggak jelas semua. Iya. Minum jamu dicampur jeruk nipis. Cakep. Dek Wanda, cuma kamu yang paling manis. I miss you. I Miss you too. Ya Apa ampun. iso kayak apa Dek iso? Sri. Apa Pak Dodo? Pak Komet. Kok iso ngendek bojone kancane lho. Penak lho. Iki Mau iso. kenalane karo iki. Iki ape lho? Kuwi ndek bojo kowe ora iso gonta-ganti wong akeh lho iki. Kok iso? Tak ganti wong aku. Berarti lali, kono lali, kene lali. Kok aku melok. Ayo, dirayu. Apa sayang? Satu lagu buat kamu. Yo ya dinyanyekno. Pengapesanku iki, Pak. Pengapesan. Sri, kapan kowe bali? Gak ngerayu Mas kuwi. Lah ya aku takok tok. Iki jenenge bojomu apa mbok inggatno? Iki rung dadi bantahan karo aku. Satu lagu buat kamu. Lagi lho. Ada Mas aku nyanyekno, Mas. Bes, C Mas. C. Oh, ijek C dah. C. Masa ijek ape nek anu kita? Anu nek anu ikuti nada saya ya. Ikuti kok gurine wae. Satu lagu untuk kamu. C. Mangger Medion ngawe tak kowopruk dia. Sayang. Woi. Dalam sayang. Cek. Hop. Kuncine anu Sekti ta iki? Iya. Sekti Mas, Sekti. Lanang gak pira Mas biasane. Lah kira. Kaya sengkuni. Sapi. Lho. Sayang. Tapi kaya sapi. Sapi to. Kamu dhewe kan Kok kowe. sapi to? Mas, wong ki aja ngina fisik. Aja, Pak. Cinta itu tak terbatas apapun. Lah nek Mbak Wanda tresno karo aku, mbok aku lemu, ireng, elek, iki terus seneng karo aku. Syukur. Terus kabeh piye? Tapi gedak apa? Ora piye-piye cuma aku golek alamatmu nek ndi ngono ta. Tapi bapakne, gawe omah malam pertama omahmu tak bong. Dendam. Ya ngosong lek. Omahku tak cor mubeng, ora tak lawang. Ora tak lawang. Malah penak aku busak-busuk. Lho, maksud tak tembok. Ayo. Sayang. Nadamu ki lho. Sawangan rembulan kae. Lero.
mari Kowe kisruh kowe. Nada Emang wis ape pas. Alah padune kupinge budek e. Kuwi ndelok Disreng, nada Mas. disreng. Sapira Mas? Ngono. Sapira Mas? Nah, ngono ta. Sapi. Sayang kok sapi. Yuk. Rasane kudu nyerongkol kowe. Gak pas. Iya, iya. Sayang. Sing kene. Sawangen rembulan kae. Sumunar nyawang aku ro kowe. Sayang. Iya. Yakin no wis ora suwe sesandingan aku jejero kowe awake padha gendenge sektil lah kok ngrepone aku nyapa ombak gede ben kok nantang alam